Para miyarsa para kadang sutresna budaya. Sasampunipun pinanggih rahayu wilujeng keparengna kula Aris Murtana minangka pambiwara RRI Surakarta ngaturaken sugeng pepanggihan malih kaliyan keluarga ageng kesenian daerah LPP RRI Surakarta wonten ing giaran Radio Tonel Ketoprak. Badhe ngaturaken lampahan sekabat Jayeng Rono. Para miyarsa sutresna budaya, dene para paraga ingkang kepareng badhe ngesangaken cariyos menika. Dewi Kadarwati katindakaken sederek Fitria Trisnamurti MSN. Dewi Rengganis katindakaken sederek Anggun Nurdiana MSN. Sederek Ali Marsudi SSN ngayahi dados Raden Iman Suwongso. Umarmoyo katindakaken sederek Ruseno Bagus Wijaya SSN. Raden Hirman katindakaken sederek Setyaji Sanggita SSN. Emban Sri Gunting katindakaken sederek Tuti Retno. Prabu Mukoji katindakaken sederek Aris Murtana SSN. Dewi Yumari katindakaken sederek Yohana Krismas SSN. Begawan Majusi katindakaken sederek Joko Priyono SSN. Patih Tapel Haji katindakaken sederek Timotius Dewadharma SSN. Prabu Nursiwan, Prabu Nusirwan katindakaken sederek Triharjanto SSN. Patih Besta katindakaken sederek Joko Sunarno. Jiweng lan Toplis katindakaken sederek Narno saha sederek Joko Bagong. Wong Agung Jayeng Rono katindakaken sederek Edi Sulistiono SSN Mhum. Aryo Maktal katindakaken sederek Wahyu Sabto Pamungkas SSN. Sutradara sederek Bagus Ruseno Bagus Wijaya SSN. Pangeprak saha asisten sutradara dalah teks skrip katindakaken sederek Edi Sulistiono SSN Mhum. Penata iringan sederek Hari Wibowo Budi Utomo SSN. Pranoto kamera sederek Danik Nur sederek Adianto Utomo saha sederek Firmana Setya Budi. TMP sederek Junedi. KMB sederek Muhammad Arifin SPD. Pranoto swara sederek Warsito. Sederek Heri Wiono saha sederek Agil. Pengarah acara sederek Gunawan. Pengarah siaran sederek Topo Martatmo SSN. Iringan karawitan LPP RRI Surakarta kanthi wiraswara kanthi Swarawati Nyi Supini Nyi Lastri SE saha Nyi Rizki SSN. Produser Ibu Dr. Anda Nini Pitaningsih. Produser pelaksana sederek Aris Murtono SSN. Penanggung jawab Kepala LPP RRI Surakarta Bapak Bambang Dwiana Esos MM. Para miyarsa para kadang sutresna budaya, sumangga kula dherekaken sugeng midhangetaken kanthi sukarna ing penggalih ngantos paripurna babaring cariyos Sekabat Jayeng Rono. Sumangga.
Thomas Ayu Kadarwati. Sawetara anggonmu mapan ing taman mukadam kene. Yen tak sawang-sawang saka tepungin imbo jaiting netra. Salira ingkang kedho. Kok sajak nandang sungkawa kuwi menggalih apa Thomas Ayu Kadarwati? Nadyan aku lan sliramu kuwi mau sedulur ketemu gedhe. Tegese sedulur Sinara Wedi. Ra ana alane to. Yen aku mangerteni apa kang dadi legetaning atimu. Mbok menawa aku bisa sabiyantu ngenteng-entengke panandangmu, Mas Ayu. Yo Rengganis. Aku iki nandang susah. Ning sajake susahku iki mau ora bisa diudari sapa wae Rengganis. Sakliyane aku dhewe. Lho. Kok bisa kaya mangkono ki kepiye to, Mas Ayu? Kawruhana ya. Ing jagat iki mau ora ana bab kang mokal. Ana panandang. Mestine ya ana kamulyan. Ana perkara kuwi mesti ya ana pamudaran. Oh. Dadi mangkono ya Rengganis ya. Blak-blakan wae ya. Uripku ana ing sakjroning taman mukadam iki. Nadyan katone iku mau suka-suka nanging sejatine ora tandhes sakjroning atiku Rengganis. Sebab anggung gegawangan ing pojoking atiku. Aku ki bakal dibeksa krama dene wong tuaku, Kanjeng Rama Prabu Mukaji Rengganis. Daup kalawan Pangeran Herman sing sajake aku ora tresna Rengganis. Mengko dhisik to Kadarwati. Kok sliramu ora tresna ki sebabe apa? Sliramu iku mau wis akhir dewasa. Sak trepe lamun sambut susilaning akrama. Tak kira ingkang sinuwun iki mau mokal lamun njromprongke putra. Anggone mirihke sliramu garwa ki mau ora bakal keliru ya Kadarwati. Nanging Rengganis, kawruhana ya. Kang diarani Pangeran Hirman mono, nadyan jejering pangeran putra-putraning nata. Ning ambeke sumongah sesongaran lan kumengsun lho Rengganis. Ora ngajeni pepadanen titah. Lah iku sing ndadekake aku ora seneng Rengganis. Kaping pindhone wong bebrayan iku mau yen sepi rasa tresna, tangih aku bakal lestari anggonku jejodohan to Rengganis. Oh, kaya mangkono to. Lah terus kersamu ki kepiye Kadarwati? Wis dadi patembayaning atiku ya Rengganis. Aku ora bakal omah-omah kajaba karo wong kang sing tak tresnani. Lah yen ngono, apa wis ana priya kang dadi angen-angen ning atimu? Kang bakal kok suwitani dadi garwa ngono? Ya, durung ana Rengganis. Sakyahene aku durung nate duwe tetepungan priya sapa kang dadi dami-damane atiku. Ya yen kaya mangkono Kadarwati, apa sliramu gelem tak tepungake salah sawijining priya? Ya kang mbok menawa kuwi bisa nyondong ing atimu. Piye ya? Ya wis, aku manut sliramu Rengganis. Mbok menawa dadi panujuning atiku. Banjur kepiye carane ketemu salah sawijining priya iku mau Rengganis? Ngene, tak temokke salah sawijining priya. Mengko sliramu tepungan dhewe ya. Aku ora menging lan aku ora ngongkon. Mbok menawa iku mau dadi
dadi tombo susahing atimu ya Kadarwati. Kosek to. Banjur carane iki kepiye to Rengganis? Wis. Saiki kowe meremo sawetara ya. Mengko rak ana salah sawijining priya kang ketemu kalawan sliramu. Lah tenan ora iki Rengganis? Wis to, pitaya karo aku. Ndang Yo merem. yo yo yo. Yen kaya mangkono aku tak merem ya. Yo yo Kadarwati. Sapa iki ya? Aku sing teko ing papan kene. Mangko to kisana. Tejo-tejo seleksana tejane wong anyar katon. Sliramu iku mau sapa? Kok sengkan tanpa sangkan mapan ana ing kene? Sapa to sliramu? Iya, waleh-waleh apa Mas Ayu? Aku iki wong kleyang kaburuh kanginan. Tanpa ndadah, tanpa pernah kena diibaratake kandang langit kemul mega ngono kae lho. Oh. Jenengku Iman Suwangsa. Rak ya bener to? Sliramu ku sing sesilih Dewi Kadarwati. Iya bener kisana. Pancen aku Kadarwati, Biyuh. putrane Kanjeng Sinuwun Prabu Mukaji lan Ibu Yumari. Lah sliramu duwe karep apa to Iman Suwangsa? Kok dadi mrepeki aku ana ing papan kene lho? Sayektine aku iki ora duwe karep apa-apa. Aku mung saderma minangkani pangajake kadangku si Rengganis iki lho. Supaya aku teko ing Taman Mukodam nambani aboting atimu. Jarene sliramu butuh panglipur lan tambane rasa atimu kang sungkawa. Ya apa ora? Ya pancen kaya mangkono Iman Suwangsa. Aboting atiku ra ana liya, kajaba bakal pineksa krama dening Kanjeng Rama karo Pangeran Herman Iman Suwangsa. Oh, ngono to. Kuwi janjane rak ya perkara sing ora angel to. Tegese gampang banget to Kadarwati. Anggere sliramu iku mau nanggapi lan gelem dipundhut garwa karo Pangeran Herman, rak ya wis rampung to perkarane. Lho, kok wis rampung kepiye Ya to rampung Iman ngono. Suwangsa? Ya ora ngono lho. Wong aku ki ora duweni rasa tresna kok. Ambege Pangeran Herman kuwi sumongah sesongaran. Adigang adigung iku sing aku ora seneng Iman Suwangsa. Oh, ngono to. Iya. Lah yen pancen sliramu ki ora seneng. Lah terus sing disenengi iki sapa? Saiki coba kowe sarujuk apa ora karo pinemune si Rengganis ki. Yen ana priya sakliyane Herman sing tresna kelawan sliramu, kira-kira sliramu ki sareju apa ora? Apa ya ana ta Iman Suwangsa sing tresnani Kadarwati? Wanita sing mung prasaja kaya ngene wae lho. Lho. Prasaja kepiye to? Sliramu iku mau anudya atmajaning Nalendra, turta sulistya ing warna. Hambek lembah manah ngumala ing budi. Kiraku sapa wae bakal tresna karo sliramu Kadarwati? Ya mbok aja sapa wae ngono lho. Lah sing tresna sapa to Iman Suwangsa? Lah mbok menawa lho iki. Mbok Menawa menawa kepiye? sliramu iki gelem bojo elek-elekan kang kaya Iman Suwangsa iki kira-kira gelem apa ora? Tenane lho Iman Suwangsa. Aja mung bebungah rasaku. Ya aja mung ngebang-ngebang aku lho Iman Suwangsa.
Suwangsa. tanpa rupa aku ki ya manungsa kang ora gelem cidra. Jejering satra iku mau kedaling lisan lumawening asta jumangkaing suku sarwa tinata ora kena wola-wali lho Kadarwati. Yen aku kandha kuwi ya sak tenane, jujur saka sajroning atiku rak ya ngono to. Oh. Ya yen pancen sliramu tresna, buktine apa Iman Suwangsa? Oh. Nganggo bukti to. Ha ya ngono to ya. Tanka nyono ketemu wong kuning bisa gawe kanthi sing tak ucapake iki wis bisa kinarya tandha yekti yen to aku ki pancen tresna kelawan kowe lho Kak. Iya Iman Suwangsa, rada nyaket rene lho. Elek-elekan ra apa-apa ya. Ya ora apa-apa, wong ya bagus kok ya. Sasan Matur nuwun ya Iman Suwangsa. Muga-muga sliramu bisa gawe bungaing atiku. sayektine sing bungah ki ora ngomongake sliramu ning aku ya bungah tanpa kenyana jebul aku bisa ketemu kelawan wanita sing sayekti dadi idam-idaman ning atiku Kadarwati. Iya Iman Suwangsa. Kepiye Kadarwati? Gathuk to rasamu karo Imam Suwangsa? Ya kepiye ya Rengganis? Bareng wis catur netra, padha bawa rasa,
Pangrasaku kok antarane Kakang Iman Suwangsa karo aku ki kaya ana gambuing rasa tresna ngono lho. Mung wae sliramu iku sejatine sapa to Iman Suwangsa? Mestine aku ora bakal bisa palakrama karo wong sing ora cetha sangkan parane lho. Ya, Kadarwati, sarene wis kelakon sapet jagong antarane aku lan kowe kepara wis padha nelakake katresnan dora waleh apa. Ing wanci iki aku bakal prasaja kelawan kowe. Aku iki sayektine putra ing pusar bumi, putrane Kanjeng Rama Prabu Menak Jaing Rama, ya Amir Hamzah. Aku Pangeran Iman Suwangsa. Lho, nyuwun pangapunten Raden. Dene kula sampun kumalancang ing ngarsa panjenengan dalem nggih. Wis ora dadi baya pangopo Kadarwati. Yen pancen sliramu tresna kelawan pun Kakang, abot dikaya ngapa bakal tak rungkepi tresnanipun Kakang lawan Siadi. Kula nuwun inggih Raden. Pangraos kula inggih namung panjenengan. Ingkang Yajeng. Yajeng. Kok to Diajeng? Iki nek ora kleru pulunanku si Iman Suwangsa to iki. Inggih, kula pun Iman Suwangsa Paman Hirman. Gene mapan ning papan kene we Iman Suwangsa. Ha inggih. Yektosipun babar pisan boten kanyana awit saking pambudidayanipun si Rengganis menika kula ngantos dumugi papan mriki malah kepara kula pepanggihan kalian pun Kadarwati menika Paman Hirman. Sik to. Kadarwati. Kok kowe mung meneng wae ki piye to ki? Aku ki calon garwamu lho. Yo karepmu pangeran. Kok malah kondo kaya mangkono ki piye to? Aku rak wis kadhawuhke Kanjeng Rama Mukaji, lamun sliramu ki mau bakal enggal kapalakrama kelawan pun Kakang lho Kadarwati. Kok gampang sliramu kandha palakrama ki lho. Rumangsamu wong palakrama iku apa pawitane to Hirman? Ya mestine wong palakrama iku seneng kepareng ing linandhesan rasa tresna, tegese seneng kepareng kuwi awake dhewe padha seneng. Wong tuwa ngeparengake dilandhesi rasa tresna kuwi jenenge wong bebrayan. Lah ngono Kadarwati. Aku ora tresna karo kowe, Hirman. Lho, kepiye to? Aku ki kurang apa? Kok sliramu ora tresna karo aku? Apa aku kurang bagus? Iya, aku kurang bagus. Apa kurang sugih? Dudu kuwi ya. Katresnan iku mau agem-ageming Gusti kang disilihake marang kawulane. Kalebu aku ngono lho. Blak-blakan bae ya. Tumrap sliramu, aku iki sepi rasa tresna Hirman. Oh, ngono. Ya. Ketoke kena tak gagapi. Gusik. Iman Suwangsa. Wonten menapa Paman? Kok ing ngatasi sliramu ki kakung manjing ana ing sajroning keputren. Apa kowe ora ngerti unggah-ungguh? Kowe ora ngerti udo negara. Lamun keputren niku taman larangan. Sapa wae sak liyane calon garwane Kadarwati ora entuk mapan ana ing kene. Inggih, nanging ngaten nggih Paman. Kasunyatanipun wanci menika sampun kelampahan kula lempet wonten ing taman. Nah, panjenengan badhe menapa? Mbok inggih to Paman menika? Mbok inggih ngalah kemawon kalian tiang nem. Bloko suta baris kures kemawon kula menika sampun nibakaken raos tresna kalian si Kadarwati. Larak tenan to. Bener apa kang dadi pangraitaku? Oh, yo. Yen ngono kowe nantang karo Hirman. Yo. Ngilani dadaku. Mergo kagliwang kelawan kowe
calon garwaku dadi murida nampek karo aku. Yen ngono manuta kowe dadi bandang Iman Swangsa. Manuta kowe Iman Swangsa. Menawi pancen menawi saged bondo kula semonggo dipun bondo. Nanging ibaratipun cacing kemawon dipun pindah loket. Tertentu kemawon kula badhe wani kalian panjenengan paman. Ayo ini. Hais. Ya, Kelen. Hais. Lah, apa to? Waduh. Waduh. Hais. Hoi ta. Waduh. Luar. Waduh. Waduh. Ngaturi katiwasan Gusti Ayu. Biyung kok gawe kaget ana wigati apa to Biyung? Gusti Ayu, ngaturi kawuningan. Bilih sak lebeting praja dalem wonten pandung Gusti. Ana maling. Lho. Lah malinge sapa to Biyung? Pandung kala wau naminipun Umarmaya. Lajeng pandung kala wau sampun kacepeng dipun lebetaken wonten sumur upas Gusti. Mengko dhisik Biyung Man. Apa pancen bener kandhamu kuwi mau ana pandung sing dilebokake ning sumur upas? Nuwun inggih Gusti Bagus. Menika sampun dados umyekipun para mban sak lebeting taman mukadam mriki Gusti. Oh, lah diajeng. Yen ngono mbebayani banget sebab tekaku mrene iki mau kautus Kanjeng Rama Minak Jaing Rana nglari mendrane Siwa Umarmaya. Lah jebul Siwa Umarmaya malah katempuh Pancabaya dicemplungake ning sumur upas kene. Yen ngono diajeng, ayo derekno pun Kakang ngendi dununge sumur upas kuwi? Nggih, Kakang Mas, monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken Raden. Ayo diajeng. Rengganis melu sisan. Ya kaya mangkene iki lho kahanane sumur upas ing negara Mukadam. Ya kaya ngene iki Rengganis. Kepiye Rengganis? Oh, kene iki to sumur upas. Loh, yen tak waspadake jebul sumur upas iki saking nganti nuwuhake banyu angebur-ngebur. Apa mergo dayane upas iki? Ya aja kuwatir Raden. Rengganis isih gelem paring pitulungan marang sliramu, aja kuwatir. Mara, gage sawangan paningset sing tak gawa iki. Loh, apa kuwi Rengganis? Paningset iki kang sinebut pending emas. Kang dayane bisa mulur tak cemplungake sakjroning sumur. Mbok menawa iso ditangkep karo Umarmaya. Ya wis gage. Tinggal tindakno Rengganis. Pending emas, tak jaluki sawabmu. Tulungono Senopati Umarmaya.
otot bebayuku kaya tilolosi. Hul, apa iki? Apa iki? Kaya ana pending saka mas mudhun saka lho. Mbok menawa iki dadi jalaran pitulunganku ya. Tak saute. Muga-muga aku bisa uwal saka kasangsayan iki. Suwangsa apa ora salah panduluku. Umarmaya pancen leres pandulu panjenengan kula menika putra pulunan panjenengan pun Iman Suwangsa. Ponaku lanang Iman Suwangsa. Mboten nyana babar pisan jebul panjenengan menika sampun ngantos kecemplung wonten ing sumur Upas. Wah, ya kuwi mau critane dawa Iman Suwangsa. Lah iki ana wong wadon loro iki sapa? Lah menika Rengganis kalian Kadarwati kono gage Kandhawa dhewe diajeng. Sapa kowe wong ayu? Kula Kadarwati putrane Kanjeng Rama Mukaji lan Ibu Yumari. Dadi kowe putri saka Mukadam kene. Ha inggih leres. Lah kang sawiji kuwi sapa? Aku Rengganis Umarmaya. Lah. Basamu tek cekak men jangkar ora ngerti sapa aku. Aku ki Adipati Umarmaya. Yo Ceng Adipati. Aku ngono Rengganis. Aku sekabate wong agung menak Jayangrana. Wah, isih sedulure. Oh, dulurku Enom Prabu Jayangrana. Isih wonge dhewe. Wa Umarmaya. Iya piye Iman Suwangsa. Kula menika ngantos ngungun lho. Rikala semanten kula menika kadhawuhan dening Kanjeng Rama Jayangrana supados ngupati mendra panjenengan. Kaburih kondur lak ngerti-ngerti kok dumunung ing papan mriki menika kados pundi to wa? Larah-larai aku iki didhawuhi wong tuamu nglacak playune Prabu Nusirwan lan Patih Bestak. Ngerti-ngerti aku dumunung ana taman kene. Lah kok krasa arep mripatku kaya plinolosan otot bayuku. Ora eling wakmu iki ngerti-ngerti. Mbok tulungi iki mau Man Suwangsa. Ngaten. Yektosipun ingkang suka pitulunganmu sanes kula. Lah sapa? Nanging pun Rengganis menika lho. Oh, kanthi pusaka pending mas panjenengan saged uwal saking bebaya salebeting sumur Upas. Pending Mas kuwi mau dadine duweke si Rengganis ngono. Inggih Wah, menika. Banget panuwun. Pendekar Rengganis menika. Rengganis. Yen ngono saiki mbacotake lagu wae. Luwih becik metu dhisik saka taman kang bebayani iki. Ha inggih. Monggo kula Jeng dherekaken. Dipati. Ayo. Tawat-tawati saka Gegono.
Rama Prabu. Aduh lae mai katang rayang nyambut gawe yono Ngaturaken sugeng ramu. sayuk rukun rukancane yono Langgah kang angit cali sangga ronggi. Ora liwat orpujo ing astawa. Kula nuwun inggih Rama Prabu Bathara Nusirwan. Puja astawanipun Kanjeng Rama kula tampi kakalongaken ing Jangga sumuseping pranaja dadosa jejimat kula Rama Prabu. Mboten langkung Rama Bathara Nusirwan kula aturi sekeca anggenipun pinarak Rama Prabu. Iya, anak Prabu. Kaya wis ora kurang kepenak anggonku lungguh ing praja Mukadam kene, anak Prabu. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama Prabu. Iya, Kanjeng Ratu Dewi Yumari, tak tampa pangestunipun Rama wae tampanana ya Kanjeng Ratu. Nuwun inggih Rama Prabu. Kula pundi mustaka dadosa jejimat paripih. Kakang Patih Bestak sami wilujeng rawuh jeng andika wonten ing negari Mukadam Kakang. Iya, pangestu dalem sinuwun raharja sowan kula, mboten langkung. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konco wonten ngarsa paduka nggih sinuwun. Nggih. Tak tampa tiba sapadha-padha Kakang Patih Bestak. Bapa Begawan Majusi dipun sekecaken anggenipun pinarak bapa. Oke. Nuwun inggih sinuwun. Pangestu panjenengan dalem sampun wonten kirang sekeca anggen kula pinarak lenggah. Mboten langkung pujastuti kula mugi katur sinuwun. Nggih, kula tampi dawah sami-sami bapa. Iya. Nuwun sewu sinuwun. Kok nimbaliken bapa menapa ngersakaken wejangan daya kawijayan pangabaran jaya kansantikan sinuwun. Inggih menika namung mironggan kemawon bapa. Perkawis jaya kawijayan menika sampun kathah kaparingaken ingkang putrapun Raja Mukaji negari Mukadam. Sanes dinten kemawon pamejangipun ilmu bapa menika. Inggih ngestaken dawuh sinuwun.
Amangke menawi ngersakaken menapa wonten guna pangawikan kula aturi paring dawuh dumateng ingkang Bapa pun Resi Majusi nggih sinuwun. Lho nggih Bapak. Saksampunipun lenggah kanthi sekeca. Bapak. Kanjeng Rama Nusirwan kados pundi? Menika inggih sampun kraos mapan ing Praja Mukadam sinuwun. Iya anak Prabu, pangrasaku wis ora kurang kepenak anggonku mapan ing prajamu tanah Mukadam. Tanpa beda bapa mapan ing negara Medayin. Ya mung sowanku rene iki mau mung dapur nesekake rembug anggonku bakal bebesanan kelawan Keng Sira, anakku panengah si Hilman, daup kelawan putramu Dewi Kadarwati. Ki kepiye ngger? Apa ya ditampa apa ora? Ladalah. Inggih dipun tampi to Bapak. Lah kirangipun menapa putra dalem pun Kanjeng Pangeran Hirman menika inggih pikantuk bagus, gagah lan pikantuk cakrak kaping kalihipun Bapak. Kula rumaos bejo kemayangan dene anak kula dipun tampi suwitanipun dipun pundhut mantu kalian panjenengan Kanjeng Rama Nusirwan. Sabab ing tanah Ngarabiya menika inggih namung panjenengan dalem ingkang dipun sembah-sembah saha dipun pepundi. Rak ya ngono to. Kakang Patih Bestak. Inggih, aleres to. Ala sinten to ingkang saged dipun pitaya kejawi ingkang Rama Prabu Nusirwan. Niku pancen leres. Ngaten. Lang niki benjang menapa dhawuhipun? Menika ingkang baku dhawuhipun Pangeran Hilman kaping kalihipun sinuwun. Menika negari Mukadam sampun pasekuton to kalian Medayin. Lah ingkang njalari kiyatipun negari kalih menika sebab mengsahipun tiyang Arabia menika menak jayeng ngrana niku mantu sing wani kalih maratuwane. Niku nggih kedah enggal dipun brasta mawon. Pramila menawi sampun dados besan kalian negari Mukadam kedah wantun gebak perang dateng negari pusar bumi langgeng ngaten ta sinuwun. Yo, bener aturmu kuwi mau, Bestak. Awit sampun tetela to Rama. Awit saking eguh pertikelipun Bapa Majusi, Senopati negari pusar bumi utawi Kuparman si Umarmaya menika rak sampun dipun cepeng. Rak nggih ngaten to Bapa. Nggih. Mestuti dawuh ingkang sinuwun nadyan to Umarmaya menika kondhang angon-angonan ing tlatah pusar bumi. Nanging kemliweripun wonten ing negari Mukadam menika kula dingkik saking wingking sampun boten menapa-menapanipun menawi kepanggih kalian Resi Majusi. Resi Majusi. Nggih, kepara sakmenika sampun kula cepeng lajeng kula cemplungaken wonten ing Sumur Upas. Lah Sumur Upas menika daya katiasanipun ingkang wonten ngandhap menika kados geni mumpal-mumpal ngandhape. Lah mesti pecah. Mesti mati nggih. Mati. Amarmaya mati. Pendhita ingkang ampuh menika mboten sanes pun Resi Majusi menika sinuwun. Nggih, Bapa. Menawi mekaten Kanjeng Rama, sampun boten wonten pepalang malih Senopati pusar bumi. Sampun pejah ing Sumur Upas
namung kantun nenggo dhawuhipun Pangeran Hirman kalian anak kula pun Kadarwati. Iki mantuku Pangeran Hirman kok wis katon ning ngersaku. Nuhun inggih, Rama. Menika kados pundi, Rama? Loh. Lah iki kepiye to? Rak Kanjeng Pangeran kita aturi manjing ing keputren ben kepethuk calon garwamu si Kadarwati. Mestine lak ya bungah atimu to, Hirman. Kowe kebejan lho, Nger. Kowe entuk Kadarwati kuwi putri sing ayu dhewe sak tlatah Ngarabiya kene lho, Nger. Wah, nggih leres. Ha niku ayune meh padha kalih bojo kula kok, Nger. Lah ngeten sinuwun nggih. Wis. Kowe iki menengo sik. Wis tak. Wis senengane melu-melu. Iki ngerti apa ora? Wong bojomu kuwi lambene papat kok jare ayu ki piye? Aku lah seneng niku malah. Piye, Nger? Herman? Sira malah kecut raimu semu angles ki kenapa to, Hilman? Rama. Nuwun sewu. Nuwun sewu, Rama. Laman menika yektosipun namung apus krama, Rama. Loh, apus krama piye, Hilman? Nalika kula badhe panggihan kalian Diajeng Kadarwati jebul ing keputren menika sampun wonten priya sanes. Malah priya menika sampun kekanten asta gonjak kalianipun Kadarwati, Rama. Loh, tenane to. Tenane lho, Hirman. Aja waton ngucap kowe. Nuwun sewu. Nuwun sewu Kanjeng Rama Mukaji. Kula menika Kanjeng Pangeran. Putra dalem dipun kewet dening Raden Iman Suwangsa. Waduh. Mboten nginten Kadarwati wau sampun bandrik jina kalian Iman Suwangsa. Piye iki? Ingsun iki ngungsi ing negara Mukadam. Malah mbok wira-wirangke Mukaji. Loh, mboten Rama. Bumi tangkep angkasa kula mboten ndhawuhaken Kadarwati kalian Iman Suwangsa. Lan Iman Suwangsa niku kula mboten ngertos niku sinten niku. Alah, lah kok mboten ngertos niku pripun. Lah niku wayahipun Sinuwun Nusirwan ngoten lho kek. Niku putrane Jayeng Rana. Lah niku pancen crintisan kaya bapakne niku anggere entek wong wedok dikewat, anggere ana wong wedok dikewat. Lah niku kados putri Kadarwati niku ngoten lho. Katiwasan Gusti. Ana pisuhane biyong Emban Sri Gunting. Ana apa, Emban? Kula kinen ngreksa sumur upas. Jebul Pandung Umarmaya ingkang sampun dipun lebetaken sumur upas sampun dipun luwari, Gusti. Loh, lara sida mati. Pripun iki? Iki mestine rak ya wis dadi ndok pengamun-amun to biyung. Mboten Gusti. Malah Pandung kala wau badanipun waloya temah jati. Seger paripurna mboten wonten kirang menapa-menapa Gusti. Kaping kalihipun putra dalem Mas Ayu Kadarwati
dipun dusta maling aguna nama Imam Suwangsa malah sampun kaboyong wonten negari Pusarbumi Gusti. Aduh, niki kepripun Kakang Mas? Dalah. Nggugu karepe dhewe wong Pusarbumi. Menawi mekaten Resi Majusi lan Siropatih tapel haji, brongkat kimpul murgage ceklen Iman Suwangsa. Kongesaken dawuh sinuwun. Aku penak iki. Bar nyambet gawe kesel terus kowe mau gendingan. Lah iya ya ora patek. Nah aku penak kok. Ya karepmu kowe nak kono aku ora patek penak. Iki mah jenenge apa? Iki mah jenenge tembang. Tembang apa gendeng? Gendeng dolanan. Lah iya iki jenenge gendeng dolanan iki tembang. Jaewana. Jaewana. Jaewana ki apa to Jaewana? Aku ora mudeng aku. Kowe iki mulane iki sok-sok sinau. Tembang ki ana. Nek ngertiku ya mung jahe sing nggo ngombe kae kok. Jaewana kuwi rak ketemune ki rak poyang payingan. Sing jenenge Jaewana kuwi salah sawijining empon-empon sing iso dienggo gawe jamu. Poyang jenenge puyang. Oh, dadi nek aku ning omah duwe jahe tak tandur ning alas ning wana kuwi terus jenenge malih dadi poyang ngono. Kok poyang? Puyang. Lah iya, jahe kuwi nek aku ning omah duwe jahe to sing ditamanu sing diombe kae to. Terus tak tandur ning wana terus jenenge malih Jaewana. Poyang, puyang. Wah kowe iki jan mulane iki sok nek wong nanen nandur empon-empon ki melu wae. Sing jenenge puyang kuwi ya jenenge Jaewana kuwi mergo niki jaman semono. Kuwi tanduran kuwi wite kaya jahe. Kaya jahe sing biasane digepuk terus diombe kae lho. Nek wedangan kae lho. Jahe ya dhewe, puyang ya dhewe kok Jaewana kok puyang. Biyen kuwi ngono lho, iki jemudeng ora? Kuwi iki mapane, puyang kuwi mung eneng ning ngene ngalas. Wujude wit-wite kuwi kaya jahe, kaya wit jahe sing ditandur kae. Mulane ning kono ning wana kuwi terus dadi jenenge puyang, Ming wite iki meh padha karo wit jahe kuwi. Terus dienggo lagu jahe. Jaewana, poyang payingan, wong bingung. Oh ya bingung kaya kowe ya. Sing bingung iki kowe kuwi ora ro Jaewana kok. Ora nglake wong bingung. Kuwi nek bangsa ngono kuwi jahe klebu empon-empon ning jamu. Oh, nggo jamu. Iso. Apa jamu nek jamu godhong kates? Jamu godhong kates ki awak kesel iso dadi etes. Oh, dadi es-es ngono ya. Lah ya kok kuwi mau ya jamu beras kencur? Beras kencur ki awak lumrah iso dadi mujur. Ora urung karuan. Lha men aku jamu beras kencur cabe puyang
hatiku hancur digawa tukang brambang kok. Lah kowe kuwi mulane ki nenek wong dodol jamu ki aja dulatke sing dodol jamu. Kuwi deloken carane ngudheg jamu kuwi piye, lek dicampur kuwi apa wae men ragamu kuwi iso sehat. Ora ati mulai digawa wong bakul brambang. Nek jamu beras kencur mau malah yo awak lungkrah iso dadi mujur. Walah nek aku ora gelem tuku kuwi. Mujur ngalor no. Lho kok mujur tegese mujur ki iso ki nasibe dadi apik. Oh tak kira jamu mujur kencur kuwi marake awak mujur ngalor dipendem no kuwi. Lah gelem apa kowe tak pendem? Nek jamu temulawak? Temulawak kuwi awak loro dadi kepenak. Oh, ngono to. Terus jamu cabe puyang? Awak lungkrah dadi ilang. Nah, nek aku wis jane ngono-ngono kuwi wis ora penting aku. Lho kok kuwi ora penting kowe to? Ah jamu ya aja sing nggo jamu nggo awak tok, nggo penguripan. Lah terus piye upamane jamu nggo penguripan ki kaya ngopo? Aku ora ngerti ta. Aku duwe jamu. Jamu tolak melarat sida sugih. Enak ndele. Dadi kowe iki isomu duwe barang-barang kuwi mergo ngombe jamu tolak melarat sida sugih kuwi. Rong dina pisan, 3 dina pisan. Kena. Kuwi ana resepe kuwi. Enak. Resepe ramuane kuwi ya. Ramuane kuwi cem-ceman godhong ngirit. Cem-ceman godhong ngirit. Terus sak cuwil kembang cetil. Oh. Sak cuwil kembang cetil. Iya. Terus cem-ceman kayu medit. Cem-ceman kayu medit. Terus sak dulit minyak pelit. Sak dulit minyak pelit. Iya. Aneh kuwi jan. Aneh. Lah iya aneh. Wah, iki sesuk aku bakal teru-teru ki awakmu ki. Terus ditambah godhong delap. Wah, lah iki lagu le golek angel iki godhong delap ki angel golek iki. Aku sok dikandani golek nang endi. Aneh, pokoke nang omah enek nek ngombe kuwi iso sugih. Iso waras. Lah kuwi mesti nek sing jenenge wong ngombe ngono kuwi. Iki mesti ana walate utawa ana efek sampinge. Enek. Telu, siji. Digething kanca. Loro. Digething tangga. Ping telu. Digething sedulur. Wah, lah iki keteke kok kaya pengalaman pribadi lho rasane ya. Kaya persis kaya awakmu. Malah kowe ngarani aku ngene to. Aku ki ora ngarani, ming lehmu nata kuwi mah lho, kita leksanane tenanan ning gone penguripan ning gone ragam awakmu ki dadine ki rak ya saiki ki rak ya ngono ki to. Aku nyilih kowe sithik ya ora entuk. Kuwi nek ki entuk pelit. Lah nyilihmu bendina ndek ben kowe nyilih rene kowe terus ora nyaur rene terus nyilih liyane kok ya mbok saur sik terus nyilih meneh ngono. Lah nyilih liyane rakyat tak nyawur kowe kuwi. Lah kuwi jenenge dudukan gawe dudukan. Lah ya ora ya burgane lah kowe ki nek ra disaur ya lemu muni-muni dudukan gawe dudukan terus kowe nyemplung kono. Ya karo dulur ya ngono kuwi lho. Saiki gagas ndorone dhewe. Lah gen apa? Lah ora ngerti to? Ya ngerti tepet kok kene. Kuwi mau cetane lagumu poyang payingan kuwi mau rak meh padha. Padha sing dialami karo ndorone dhewe Imam Sutapa kuwi. Kok Imam Sutapa Iman Suwangsa. Oh, wis ganti ta? Imam Suwangsa. Wah, Imam to kira wis dadi wah kowe kula mun angger mengo wae to kowe kok dina iki kok bareng ngombe apa kuwi mau? Jamu apa kuwi mau? Tolak melarat sida sugih ki mau lho. Amangku sarwa kleru wae to. Iman Suwangsa. Iman Suwangsa. Kowe iki rak atine kuwi poyang payingan. Wong seneng karo wong ning durung ketemu ngono kuwi. Mula sing jenenge aku wis tak ngrasake wong ku nek gandrung ya mangan ra doyan. Ra jendak dolan nang omah bingung. Mung kudu weruh weteng ati. Lah kok malah nembang? Lah kowe iki kenal ora amuk kuwi saire urutan lagu tembang uyung kuwi kok rumangsamu kuwi lemu muni sak gelemu dhewe. Mangan ra doyan ra jenak dolan ning omah bingung kan ya. Lah iya. Kuwi jenenge nek utang lali nyaur wong gandrung ki ngono kuwi. Utang lakoni kowe. Klira tak lakoni ta kowe. Maksane kok kaya piye? Ya saiki engko timbange awake dhewe iki kok kan. Kok awake dhewe iki ndase nang ndi? Awake dhewe sak sirahe komplit. Piye? Timbang kakean dolanan ning kene engko
kok ora darani ora nyambut gawe malah gur klaras. Heeh. Atimbang kedukanan. Ayo saiki nandur jahe meneh wae po. Ya. Ya ayo. Wong iki awake dhewe ning negara Parman iki ya dadi abdi, mulane ya iso nggo contoh. Bisa nggo contoh. Ayo, yuk. Ingsun Dimas Haryo Maktal. Dawuh dalem Kakang Mas. Yen tak lali-lali saya ngali yen tak gagas saya ngranui Gegawangan. Ingsun menggalih ingkang raka Kakang Adipati Umarmaya. Nat kula semono ndak duta nungkul lan ngupadi mendrane Kanjeng Rama Prabu Bathara Nusirwan lan Patih Bestak ing negara Medayin kang saben-saben mung tansah leledang ngungsi ing negara-negara sak kiwa tengening Arabia. Banjur dicuk-icuk lan dibebujuk supaya padha serik lan gedeng karo si Menak Jayeng Rana. Aku dhewe iki ya Bu. Jane dosa luputku ki apa? Kuranganku ki apa anggonku sumungkem marang Kanjeng Rama Bathara Nusirwan. Malah kapara. Sekar kedaton ing Medayin diajeng muninggar uga wis tak pundhut garwa lan wis putraku Iman Suwangsa. Parandene kok mung tansah gedeng mburu sengit marang ingsun. Lah. Aneh Haryo Maktal. Gegedhuk sapu kawating negara Kuparman Waranaliya Kakang Adipati Umarmaya. Kok sawetara uga ora konduring praja Kuparman, malah kapara. Putraning Sun Iman Suwangsa ya tak utus nungka Kakang Umarmaya ya seprene ora bali. Lah, petunge si adik njut wis pirang dina yen dina pirang sasi. Kakang Adipati Umarmaya ki tindak ki pirang sasi Haryo Maktal. Inggih. Kepareng matur Kakang Mas. Piye Dimas? Estunipun kula inggih tansah menggalihaken pun Kakang Umarmaya. Malawi saking panginten kula sampun 3 candra. 3 sasi ya coba to. Wis 3 sasi lho Dimas. Pramila kula ugi budidaya. Ya, Ngerehaken para prajurit ingkang jagul supados ngupadi wonten pundi
timpanipun Kakang Umarmaya. Wis ketemu lacake. Aduh. Punten dalem sewu, Kakang Mas. Anggen kula ngupadi bebasan minggah gunung, midun jurang. Samudra kula cemplungi. Ananging ing rikalenggan menika Kakang Umarmaya dereng saged kula boyong wonten ing negari Kuparman. Bela dalah. Tak enteni tembungmu sing kari dhewe kok ya padha wae to Arya Maktal. Kosek-kosek. Mengko dhisik. Arya Maktal, keplungu krincing ing kendali kuda. Lan saka kadohaning padang pasir kae kok ana benginging jaran. Hambok menawa kae Kakang Adipati Umarmaya lan putraku Iman Swangsa kang kundha ing Prada Puser Bumi Arya Maktal. Wah, mugi-mugi Kuparman antuk pepadang. Monggo Kakang Umarmaya. Yo, sami Basuki Arya Maktal ing ngarsaning ingsun Kakang Umarmaya. Iya, Yai Prabu. Awit saka pamujimu Rarja lakuku. Pun sekesakaken, Kakang. Yo. Wah, bagya mulya rasaning atiku Kakang Umarmaya. Piye? Kakang Umarmaya bisa kundur ana ing Kuparman kene. Iya, pancen rampung jejibanku. Iki ana sawaning putraku, Iman Swangsa, Tolik. Inggih, dawuh dalem Rama. Basuki sowanmu Iman Swangsa. Inggih, awit saking pangestu panandhalem Kanjeng Rama, sowan kula tansah manggih rahayu wilujeng tanpa pambeng, widodо kalih sing sambikala, Rama. Iman Swangsa. Inggih, wonten dawuh Rama. Natkala semana sliramu tak utus nungka tindak ewakmu Adipati Umarmaya. Lah kok ya suwe timen sira ora bali. Nganti cengklungen kaya ninggal baling pinggir blumbang oleh ngenteni sliramu. Bali-bali nderekke ewakmu karo nggawa cah wedok loro iki sapa? Iman Swangsa. Keparenga matur wonten ngesa dalem Kanjeng Rama. Rikala semanten pancen wanter dawuh dalem kula supados ngupati mendranipun Wa Umarmaya. Iya. Nggih. Estunipun inggih sampun pinten-pinten candra anggen kula ngupati. Rikala semanten malah wonten dak-dakan ingkang nganjalari kula saged pinanggih kalian Wa Umarmaya inggih menika dumadakan kasatriyan Banjaran Sari menika wonten paraga ingkang sami damel risak. Sasampunipun kula bunjung parangka menika jebul dumugi wonten ing Praja Mukodam. Lah menika jalaranipun kula saged pinanggih kalian Wa Umarmaya ingkang rikala semanten sampun kacemplungaken wonten salebeting sumurupas. Awakmu ki iso entuk sengkala nyemplung sumurupas kaya ngono kuwi. Nggih, kamangka Wa Umarmaya menika sampun kawentaring jagat ngondangaken kasektanipun ing parantine saged kapikut dening mengsah kacemplungaken wonten ing sumurupas menika. Ora kose. Iki putri sing manting siramu iki sing endi to? Sing rada tuwa apa sing jeh timur iki sing ndi? Nah, ingkang mancing menika naminipun pun Rengganis menika pendekar Rengganis lho. Bener inggih. Menapa kesupen dateng capet-capet menika to, Rama? Sliramu Rengganis. Wis anak. Nuwun inggih sinuwun. Weleh-weleh menapa gesang kula? Kula menika ndarmakaken kangge memayu hayuning bawana. Nggih sinten kemawon ingkang nandhang kacintrakan nggih sak trepipun badhe pun kula tulungi to sinuwun. Oh, ngono to ya. Suarane gawe adem tenan. Suarane anyep iki. Ya iki Kyai Prabu. Menika Rengganis. Lah sing siji iki. Lah menika si Dewi Kadarwati menika putranipun
adipati saking Mukodam menika. Nggawa anake wong ki mau wis nyuni dipalilah apa durung kowe kuwi? Lah inggih menika estunipun ingkang damel dadakno nggih Rengganis menika Rama. Mbok bilih Rengganis menika kepengin manggihaken kula kalian calon Jatukrama inggih pun Kadarwati menika. Saiki kepenakno lan mulungguh iman wangsa Kadarwati lan Rengganis. Inggih ngestakaken dawuh Rama. Inggih sinuwun. Kakang Marmaya. Ya dawuhmu piye Yai Prabu? Panjenengan kok ngane-ane. Jagat Ngarabiya menika sampun keberbeken lho karo panjenengan dalem menika. Wong sekti mandraguna, wong jaduk uruk-uruk ora kaya panjenengan. Sing jenenge Marmaya iku mau kepengin mlaku banter duwe aji sepi angin, kepengin cepet lakune Sanggegana. Lah kok sampean kok nganti 3 sasi. Nungka Kanjeng Rama Nusirwan kemawon kok mboten saged menika. Dengan dikane dos pundi Kakang? Ora kurang-kurang anggonku. Golek sisik melih ana ngendi dununging maratuwa Prabu Nusirwan lan Patih Bestak. Ayo aku mau jenenge wae menungsa to Yai Prabu ana. Sok-sok ki ana lenane lah. Pinuju ana taman kang banget edi endah aku kelenan ana kono didingkik musuh. Kamangka aku ki ya wis krasa ning kok isih kalah ngono perbawane karo sirep ki mau. Lho, lah penyanyi ngambah dumugi pundi kok saged ke taman sirep niku penyanyi niku dateng pun. Ya maune krungu sisik melih iki yen to Prabu Nursewan ki cumundhuk ana negara Mukodam. Tak lacak ngerti-ngerti mlebu ana jroning taman kang wah ngedap-edapi. Tak kira saindenging jagat kene iki urung tau ana taman kang endah banget kaya Taman Sari saka Mukodam kuwi mau. Saking lena olehku nyawang, lah kok krasa arep mripatku, ngerti-ngerti lemes kaya dilolosi otot bayuku. Nggih, wong jenenge ya menungsa. Lena kuwi sandangane wit bayi to Yai Prabu. terus kecemplung sumur niku wau. Lah iya ngerti. Ambek inggih mumbul, mabur. Terus pundi? Sing mabur apa bengsine entek ora. Ora duwe daya apa-apa. Dados cetha inggih penyan dereng pikantuk lacak papanipun Kanjeng Rama. Cetha panggonane ning durung ketemu ngono. Nah, terus mongko penyan dipun pitenah utawi penyanyi dipun sikara dening tiyang Mukodam. Nggih napa mboten? Dipun Katone mengkono Yai Prabu. Malah capet-capet aku rada krungu ki kono ana sawijining brahmana kang pinunjul digdaya kasektene. Parape iki kaya begawan sapa majusi ngono. Dimas Haryo Makta. Jauh dalem Kakang Mas. Sawise kabeh padha kundura ning negara pusar bumi. Lan iku mau kabar angin cajake Kanjeng Rama mapan ana ning negara Mukodam. Piye pinemunira Dimas? Manahe mekaten. Keparenga kula badhe tumuju wonten Mukodam mbok menawi Prabu Nusirwan ugi Patih Bestak leres mapan wonten ing Kudarman badhe kula boyong. Oh, mengkono Haryo Makta. Yen ngono nganti wadyabla sak cukupe. Sing hati-hati duga-duga digawa Nastitu aja keheri Dimas. Sendika dawuh Kakang Mas. Bareng rungkat kipun. Kakang Marmaya lan Pendekar Rengganis nyuwun tulung Dawatawati Dimas Haryo Makta. Kakang Dawatawati saka Gegono. Mukodam iki ora pangling. Iki ra Pangeran Hirman to iki. Bener apa kang dadi kandhamu? Ora kleru Arya Maktal. Iya, iya Pangeran.
Aku Arya Maktal, kadang mudane Prabu Jayeng Rana ing Kuparman. Kang sawiji sapa? Yo, ditepungke wae pepatih saka kraton Mukadam. Jenengku Patih Tapel Haji. Tapel Haji. Yo. Tapel Haji. Banjur duwe karep apa kowe? Ini Tapel Haji lan Pangeran Hirman. Pancen tekaku ana ing Mukadam kene, aku pengen nak yenake. Apa pancen bener Prabu Nus Irwan kalawan Patih Bestak kuwi mapan ana ing Mukadam? Yo. Ora tak selaki pancen bener. Banjur arep ngopo? Oh, ya mapan kebeneran yen kaya mangkono. Aku njaluk Prabu Nusirwan lan Patih Bestak bakal tak boyong ana ing Kuparman. Yo. Kowe kena boyong yen to wis bisa ngasorake Patih Tapel Haji. Oh, Arya ngono karepmu ya. Sikap parat murang tata. Durung tau tepung kelawan kowe. Sopo kowe? Ya aku sing kondang jeneng saka Serbumi Adipati Umarmaya. Oh, kowe lah salah. Jebul Umarmaya ki kowe to? Ya kaya ngene iki. Jebul kaya ngene, kawujudanmu sarwa ireng ngene iki. Wis tepung kelawan ingsun. Durung, sapa kowe? Aku saka ing Praja Mukadam. Ya aku iki Prabu Mukaji. Pengageng saka Mukadam Prabu Mukaji. Iya. Yen kena tak elekake becik kowe nungkula lan ulungna Prabu Nusirwan Lho, Adipati.
Kok gampang timen kowe ngucap kang kaya mangkono? Ayo, nganggo pawitan, ora waton gampang. Oh, iya. Ngentengake kowe kelawan ingsun. Saiki ngene wae. Yen kena ndak eman. Wis kowe urungno wae kekarepanmu kang kaya mangkono. Ora bisa. Lereno anggonmu gawe perkara ning negara. Yen pengen ngedu uleting kulit atau sing balung jonggol. Oh, kaya mangkono njalukmu. Marmoyo kandhani dina iki ayo Marmoyo. Lagi tak siseni ngono ilang wujudmu. Bunga. Bunga hatimu ya. Dumeh kowe iso ngalahke karo ratu Gustiku. Banget bunga bisa nelukake satru paling ora ngurang-ngurangi wong kang tumindak ala. Ya. Biyen wis tak cemplungake nang Sumurupas kowe bisa waloya malah kepara saiki mlebu ing pabar. Lho, urung kapok. Ya dadi kita sing diarani Begawan Sumaji. Sumaji kowe. Musaji aja gawanan kowe. Ya iki sing jenenge Resi Majusi ya iki. Sing ning ngarepanmu sing nalika semono nglebake Umarmaya cemplung ana ing Sumur Upas. Pancen tak aku digdaya ning nalika semono ki aku lena. Jenenge wong lena ki ora ngerti sapa ngendi satu sing bakal nduduk saka mburi. Yen ngono ditutuke. Ana kene kaya aku sing bakal ijen bapak. Dibuktekake, dinyatakake sapa sing bakal pralaya ning papan. Ayo. Bakal dadi ndok pengamun-amun kowe kena aji pengabaranku mau. Bakal tak tututi kowe. Ngedap-edapi temen kasektene Begawan Majusi. Wah, elok. Jebul ora mung trimo ndingkik adu arep ora kuat aku nadahi pangaribawane Begawan Majusi. Lajeng kersanipun kados pundi Kanjeng Adipati? Ngene ya. Yen to kalah akal kudu menang akal. Ayo ngono to, Rengganis. Mumpung iki para prajurit lagi padha lerem merga wis surup surya. Kowe tak kongkon ya gawe ringking Begawan Majusi iki mau. Rada caket kene, bakal tak bisik cara-carane. Lho nggih Kanjeng Adipati. Wis, mudeng to. Lah napa kula mitayani to Kanjeng Adipati? Aku pitaya marang Rengganis. Sapa ta sing ora ngerti kadigdayanmu? Wis mangsa Buduwa. Jejeg orane puser bumi gumantung ana tangane Rengganis. Nggih, Kanjeng Adipati. Kula nyuwun pamit. Iya, tak pangestu. Nyuwun pangestu. Ingkang hati-hati ya, Nduk Rengganis.
Wayah dudu wayah. Ana tengah alas kok ana bocah ayu. Jenengmu ki sapa, no? Amit-amit pasang Alimantabik, Sang Resi. Kula menika namung lari mriki kemawon, Sang Resi. Bocah seko kene wae. Nuwun inggih. Yektosipun kula menika badhe pados rambanan. Lho kok malah dumugi wonten ing pinggiring palagan menika? Kados pundi kula menika kesasar, Sang Resi? Bocah ayu-ayu kok golek rambanan. Wah, ayo maneman ayune to. Banjur jenengmu kuwi sapa? Inggih Sang Resi, sejatosipun nami kula Endang Pamikatsih, Sang Resi. Endang Pamikatsih. Nuwun inggih. Gaweanmu ki golek rambanan. Rak yo tangane iso ngapal kabeh. Boten sampun ada sabenipun, Sang Resi. Mangke rumiyin to, Sang Resi? Kepiye? Panjenengan dalem menika sinten? Wong-wong do ngundang aku kuwi Resi Majusi. Banjur umpamane kowe iki golek rambanan ki rak ya emane-eman lehmu ayu. Umpamane kowe neng kene wae ngono kepiye to, Nok? Wah, lah inggih to, Sang Resi. Kula menika nggih tiyang dusun niku dasaripun sampun dipun tilar kalih bojo. Nggih kula namung pados padamelan. Kowe iki wis rondo. Inggih Sang Resi. Kayak bocah kaya ngene kok ya iso dadi rondo ki apa ya ora eman-eman. Pirantine kuwi lho. Mbok pilih menika kautus ngumbahi menapa ratengan mangsak kula nggih saged le Sang Resi. Aja umbah-umbah to. Sing umbah-umbah ki wis eneng. Mangsak ya wis komplit. Ngene wae. Umpamane lho ya, wong aku ki ya Resi ki ya katiasane ki ya pirang-pirang. Umpamane kowe ki tak dadekke selirku sing nomor 7 ngono kepiye? Wale-wale. Kok inggil timen to Sang Resi? Lah ya wong kasektenku ki apa-apa bisa. Kula menika namung tiyang dusun le Sang Resi. Menapa nggih pantes to dadi selir menika? Lah ya mesti pantes to. Engko nek wis tak ganteni sandangan, wis tak nggeni tak paesi. Ayo mesti sesandingan karo Resi Majusi iki ya wah, ayo wis sak empere nggo jagung ya patut. Nggo nang nggone pasik wakan ya genah demes. Resi niku saged kemawon le. Lah gelem apa ora? Iki mumpung aku sik ndek wektu lho iki lho. Nek ora gelem kok tak golek liyane Danik apa sapa ngono. Nggih Sang Resi. Kula sagah. Gelem tenan. Wah, bejo kemayangan tenan iki. Ning nang nggone pesanggrahan kaya ning pinggir alas nek kok yo isih ana sing gelem karo ki ayune kaya ngono. Ki mbok ya aku ki nek umpamane wis gelem ki ora yo mestine rak ya rada nyedak mrene to. Nggih Sang Resi. Ki pundake Rama iki dicekel. Oh, nggih. Aja wedi-wedi to. Ketingalipun kok sayang ngaten le Sang Resi menika. Lah ya wong bar perang pirang-pirang dina. Nggih, nggih pun kula peteki nggih Sang Resi. Wah, jan wis. Ingkang mriki. Iya wis. Nggih, menika kirang banter napa mboten? Rada rasa sithik ora apa-apa. Wong tangane wae aluse kaya ngene. Wah, Kaya panjenengan bludru menika binesut. saged kemawon. Ya karo diuran-urane apa piye ngono. Wah, Ben aku ki iso ngaso terus engko ki syukur-syukur ki iso turu gek kowe ning cedhakku ra ya saya. Ngono. Swanten kula mboten sae le Sang Resi. Wis to, aku ki suaramu kaya ngapa wae ning atiku ki wis adem ayem ngono. Nggih. Aduh Begawan Majusi. Penak tenan. Kawula
sik ora jamak. Ngarsaning sang resinira kepareng gesang kawula sumum kaming paduka mrih kula gesang rahayu rahayu salami nira Sang Resi. Oh, sampun sari toh. Sang Resi. Tak dustoi pusakane iki ya. Gene mung semene kasudebianmu Resi Majusi. Aja alok kelangan yo. Pusakamu iki tak dusta. Endang pamikase. Lah kok yo malah ditinggal lunga ki kepiye to? Wong ngerti bojone lagi kepenak-penak turu kok ya wah wis. Endang pamikase. Loh. Wah, culika kowe. Pusakaku ilang. Pamikase. Ayo, culika. Licik kowe. Licik kowe Marmaya. Sewu Dusta piandelipun pun Resi Majusi. Yo, pancen kowe maling kowe. Yen duwe pusaka loro iki apa iki? Iki teken sing diarani jongkat penatas. Nuting kondo jare iso ngetokke prajurit-prajurit siluman. Kowe ya mangerteni yen jongkat penatas kuwi dikatiasan kaya ngono kuwi. Ya ngene wujude. Lah iki sing diarani kendaga kencana dikatiasane bisa nguripke wong mati sing durung wancine. Saiki ana tanganku. Pepes otot jaluk. Tak jaluk bali. Ora kena. Matak bujek-bujek kok kelakon dadi cumi-cumi kowe engko. Oh, yen kaya mengkono. Ayo, saiki diadu meneh katiasane. Ayo, jaluk yen kowe kuwawon, jaluk pusaka.